lampahipun sampur kinormatan panjenenganipun Bapak Kasun ugi sedaya panitia kaya sampun paripurna. Lampahipun sampur kula lampahaken wonten ing meja nomor setunggal ingkang dipun pandegani panjenenganipun Bapak Haji Ramanan. Ingkang baku monggo sami nderek memayu bagya hajatipun sedaya masyarakat kebangen kali tengah ngawontenaken langen beksan tayub dalu punika tansah pinaringan Rahayu Widodo kali saenglir sambi kala. Yuk.
pambangun jiwa, pambangun nagoro kanthi dasar Pancasila. Jodoh